اللهم صل وسلم وبارك على Mulai suri Allah maulaku iku berdodo ora kabeh. Nikmal maula iku sabagus-bagus saka berdodo utawi Gusti Allah. Wa nikman nasil lan sabagus-bagus saka dat kang nulungi yaiku Gusti Allah. Yen wong-wong kafir iku tetep minger, tetep mingu ora gelem maneni saking kufure. Lan urip lara sira kabeh. Akhire suwiyah-wiyah sawenang-wenang karo sira kabeh. Sira kabeh ngerti yen Allah Taala iku bakal dadi bendoro-bendoro kabeh, tegese nulungi sira kabeh. Dadi aja wedi. Bendoro kang bagus yaiku Gusti Allah, penolong sira kabeh kang bagus yaiku Gusti Allah. Nikmal maula wa ni'man nasir. Nah iki ayat ngandung arti yen wong kafir tetep gawe fitnah marang wong Islam. Wong Islam tetep wajib perang minangka pelaksanaan buaka dilu. Nah pelaksanaan perang kudu nganggo perhitungan kang mateng. Artine nopo? Aja nyahak wewenang liya. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa'anna lillahi khusnahu wal rasul fa'anna lillahi khusnahu fa'anna lillahi khusnahu wal rasul walidil qurba wal yatama wal masakin wal nisabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawma taqal jam'an wallahu ala kulli syai'in qadir. Qala wa walamu lan ngerti sira kabeh nama ghanimtum istune barang kang jarak sira kabeh iki misai bayane suwi-suwi fana lillahi monggo studi iki kedue Allah umusahu utawi sakroliman mawali rasilan kedue utusane Allah walidil qurba kedue kang duwe kefamilian marang Rasulullah wal yatama lan yatim wal masakin lan pira lan kedue pira wong miskin wa bisabil lan kang tepi dalan. Jadi bisabil iku ngeboke wong apa nek dalu wong lelono wong lelono pengembara. Iku lamun sira kabeh amantu iku padha iman sira kabeh billahi lawan Allah wa malan barang wan jalma kang nurunake ingsun ing malah budinaya sekawula ingsun ya mal furqani dalam dinane pemisahan antara hak lan batil yaumal taqal jama'ani ing dalam dinane campuh sapa gerombolan lu wallahu ta'ala ala kulli syai'in atas saben suci qadirun iku kuwasa. Sira kabeh padha ngerti, sira kabeh bisa padha ngerti yen apa kang apa wae kang sira rampas saking wong kafir ana ing sajroning peperangan iku kang saprolimane kudu sira serahake marang Allah lan utusane Allah lan para familine utusan lan bocah-bocah yatim lan wong miskin lan wong kang padha musafir. Yen sira kabeh padha iman marang Allah lan apa kang ingsun turunake marang kawula ingsun yaiku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ing dinane perang Badar.
antara misalkan antara perkara hak lan perkara batin yaiku dinane campur antara golongan loro, golongan muslimin lan golongan wong-wong kafir. Yen sira iman bisa padha nrimo ketepan saking Allah Taala iki. Allah Taala iku kersa nganake apa wae kanthi kesake. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Ayat ini minangka dadi perinciane ayat yas'alunaka 'anil anfal kulil anfal saiki. Dadi sakwise sahabat padha persulayan gandeng karo atau jalan hasil perang Badar lan sakwise tumulai yas'alunaka nuli iki ayat turun rakyat pembagian atau jalan kang aran ghanimah yaiku atau kang diarep sanging wong-wong kafir. Nggih ghanimah terbanyak niku asline nggih jajane nggih modal perang Uhud krono pancingan kan modal niku. Nggih pancingan. Di bondo jarahan perang itu jenenge ghanimah. Jadi ayat ini turun tentang pembagian atau jalan kang aran ghanimah yaitu atau kang diarep saking wong-wong kafir secara maksa kanthi nganakake serangan. Yen ora kanthi nganakake serangan atau itu disebut atau fat. Lah ayat iki Allah nerangake hukume atau ghanimah yaiku sak prolimane bisa dibagi 6 yaiku siji kagem Allah Ta'ala kan ditanjake kanggo kemaslahatane Ka'bah. Sing nomor 2 kagem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuli sausé panjenengane kapundhut ditanjake kanggo kemaslahatan umum kaya bangun masjid utawa madrasah. Sing nomor 3 Dawil kurba famili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 4 bocah-bocah yatim. Sing nomor 5 fakir miskin. Sing nomor 6 musafir. Kaya ngene kan teman saleh ahli istihad. Lah yen miturut ulama mazhab papat yaiku Syafi'i, Hanafi, Malik lan Ahmad bin Hanbal sak prolimane ghanimah iku dibagi 5 yaiku saliyane Allah. Lah nyebut-nyebut asma Allah itu namung kanggo nurunake barokahe Allah gandeng karo pembagian iku. Jadi segala sesuatu ini menalika dia kontribusi apapun itu di kemaslahatan sebab itu sampai orang mulai sama arep kejobo namun ridani Gusti Allah. Jadi tentang segala sesuatu ini sampai hubungan kayak di sana. Yang penting itu sing sampai sebut tengene ati nampa jadikan najak ke sesuatu niku ridani Allah binen barokah. Mulane kadang-kadang niku wong niku klaim. Niku kan awak dhewe nembe mawon nderekaken khalipun Kiai Sultan. Jadi tentang segala sesuatu yang menghubungkan kalian kalau itu mesti membutuhkan biaya prabio. Misalkan prabio gak denger, gak denger aja gue. Ini biaya ngerti, yes. Mulai tetap ketepatan tiang nalika linggati amalan kontribusi berupa keuangan. Sampai tak duduk donor sampai duduk orang dilakon memang kontribusi apa ngenteni awak terus iya ngomong doyo sampe jadi acara itu ketika acara aja terbentuk
Iku pun diprogram tentang segala kebutuhan yang ada. Ya jajane ora menutup kemungkinan nopo nggih tentang kemanfaatan godhong nggih tetep ana manfaate, tapi beda. Bedanya pripun ngene. Jenengan nalika kontribusi sebelum hari H sehingga temeriku upami dari rangkaian acara niku membutuhkan biaya kira-kira 10 juta kali-kali sampean sebelum hari H sampean harus kontribusi 1 juta. Beda karo nalika sampean kok iki anu kalau iso kan aku tahu dibelare kebencian karo iki soalnya aku tak melu beko ketok teko wong-wong bloko yo ora pantes akhire sampean gowo sing digowo Mbah Mulyo gowo semongko Antolin gowo semongko Mbah Sundati gowo semongko napa boten manfaat tapi tetep luwe wow sing sebelum hari H akhir iki wis ana dana sekian ngoten carane ojo kok sampean nang kegowo budhe paham nggih soalé tekane sampean nggowo semangka sak brondol wektu iki wae sak truk banget iku gak ngentekno bebani panitia nalika nganake acara nek wingi sampean paham. Nah niku bentuk ketepatan. Apa wau sing digoleki ringgane Gusti Allah ngono-ngono sing kangelan ijeh sampean cukup berupa finansial sehingga ngenteng nah itu mereka itu nanti lucu mudah mereka itu benar komen hadir anggo semongko prigo semongko sampai sejarah itu gawa semongko sehingga sing ono kaya kebun semongko kira-kira dulu kurang gawe nawa malah sampai tapi kan gaya ini kue teko gawa gawat-gawat ini berengkut tapi sing dibutuhke awak dhewe kemanfaatan ngoten lho nggih. Cobi ya